Iki pariwisata kedungi kok ramen tenan iki. Nggih to? Nggih. Dipanen asal 5 kintal sana. Jenenge batune putih. Lo kasihan, Pak. Kasihan. Nggih. Kegawa lemah. Ora melu demo. Ana dibengkot kali nganu wong wetan. Nggih, ala jenengane kula. Kok saged dijenengi Allah? Ah, ala nek adine urip, dadi ala-ala nggre urip enten. Matur nuwun nggih, Pak, Bu. Nggih. Sehat-sehat nggih jenengan. Mresa-mresa. Nggih, matur nuwun. Panenan Nggih. cabe, Bu. Nggih. Jenteng 6 langit. Pripun? Asing jenteng 6 langit. Mboten ngerti niki kula jeng dolan teng pundi. Oh, Ini kan terus datang 6 iki langit. pariwisata kedungi kok ramen tenan iki. Nggih to? Nggih. Kula mung senenge turut desa, Pak. Oh, nggih. Dan niki berarti nginggil iki desa. Wah niki pariwisata sing Sing kondang iki Pelataran nonton iki Borobudur. yang mriko. Nggih, Pelataran Borobudur. nggih. Wah niku sak ndurung sanu ku abang pun dituku Wong. 6 langit. 6 langit. Oh, 6 langit. Pirang miliar. Kalau jajan larang. Kopi sebasnya 40.000. Jenengan ku sampe ndi? Kula Nggih. Bantul, Pak. Oh, Bang. Nggih, wau saking Sambeng wau. Sambeng. Sambeng. Mriko terus niku jurusane ampun dugi Suralaya. Suralaya. Nggih, minggu mriko. Ini dalane skeco mboten? Nggih, ketoke ampun cor blok. Oh. Ya dia ngambah mbuh. Mangke nek medun mriki dugi Borobudur mriko. Ning medune netep. Julek nggih. Nggih, julek. Oh, sik oh, nggih nggih nggih. Nggih, mak aman jiwa. Oh, nggih. Iki wone enggak rencana gawe wisata ini rat gedho niki. Wone sing ngriku niku pun pasang papeng tak pitung truk. Nggih. Ngriku niki wone agumuk dhuwur dibegok ngono. Yo niki atur wong ya. Iki dhuwur waune Wejati mriko. Niki dhuwur mau niki yo. Saya pariwisata mon meh dadi ning bose meninggal dunia. Oh. Saking ngendi mungkin nang pundi. Bukan dadi. Ini masyarakat pikantuk dampak positifnya mboten? Saking wisata. Napa? Niki Nggih. wong niki nggih kula ngene kok ngene kok. Hitungane napa niku? 6 langit niku paling rame. 6 langit niku. 6 langit niku paling rame. Dengan niku teko lurus mboten mengko-mengko kanan dalan kanan bisa 6 langit. Wah nek rame, Jajane teng mriko larang, Mas. Jadi larang. nek rame-rame kula ora seneng ya, Pak. Sak gelas niku 70.000. Candi Borobudur niku to kali. Apa niku? Eh, Jajanan tiyang gadah duit. ah, nggih. Nek kabut cara anu cara Jawane pedhut nggih. Nggih, dut. Nggih, status tiyang niku werni-werni carane. Nggih. Nek dolanan kaya niku sing rame-rame terus mateng-mateng banget iku. Aku berkali munggo. Kok kan gawean. Boten laporan pemerintah kon dikendhalike. Niku di nganu, napa niku di napa nggih mboten entuk nek dipateni ngoten. Nggih, tapi kan kudune pemerintah sing tanggung jawab. Wah, nggih masyarakat cilik-cilik kan. Mbak, Ada. mana ya kacang, Pak? Wah, nggih jagung.
Dan niki lomboke wis tuwa-tuwa. Wite kepanasan nggih. Nggih. Niki nganu kok. Ayo lho, Mbak. Wite arep mati. Wah. Nek lombok oh nganu sampe Samplak. Masih kathah saking anu to. Parang kusum parang titis to. panen asal 5 kintal masalah. Jenenge batune putih. Lho kasihan, Pak. Kasihan. Nggih. Wong ngertine manding. Si lanang riko sing jalere. Nek ganjurang barang niku Ganjuran kidul, Pak. nggih. Cedhak Samas niku. Napa niku pinter-pinter niku to. Niku nek dirusak, Pak, sing rugi niku anak putune jenengan benjang. Oh, nggih nampun. Wis tangan terpundhus resik sedanten. Lah nggih. Nek dadine niku apik ngoten iki ngoten. Dadi rata ngono. Wah, niku kuwi omong sak penake sing mendhet to. Ya batas-batasnya ya ilang, kikis-kikisnya nggih. Nggih. Kini sapa, batas-batasnya ilang to Niku niku. ajeng dipendet 16 juta kibik nonton pinten. Kaya entek. Payah niku wongne. Sale Ah, walah mujadang kumpulang masalah niku. Wene kula ro Pak Dukun iki kok kahanan geger iki maune Kegawa lemahe. ora melu demo. Ana dibengkot kali nganu wong wetan. Diboikot. ya sing malake. Ha nggih kudune masalah ngene iki gek do mangkat kan nek rano kan perintahnya mboten kertas to. Nggih, nggih. jiwong mriko nggih kok do ilang kok. Dite kok. Lho kathah lho, Pak. Nggih. Wong sing do entuk ganti untung, ganti rugi niku ngedol lemahe dienggo wisata, dienggo napa-napa. Ini ra gitu lemah nek. Ayo ora iso tuku. Namun sari nih gimana leh pirang miliar kuwi. Nggih. Entuk duite pas entuk duite seneng, Pak. Oke. Ning ora ngerti ngesuk 10 tahun, 20 tahun anak putune arep kepiye. Nggih, nggih. Lungguan. Iki tak tandur lombok ngoten iki telas 30. 30. 4 beki. Beki niku napa? Bagi. Ya ana sak beki niku antara sak Baki. beki. Baki anu nggih bibitan niku. Nggih. Oh. Niki doang jongko tak lep dile Jawa. Jon. Nggih. Toh. Tunggale 10 luku lho bar pari ajeng tandur lombok malih. Mangke lampung iki njuk teng mriko. Nepak niku 6 tahun. Lho Pondok pesantren. nggih. Yo niki Sekolah niku to. kuliah teng Kendari. Ajeng kuliah teng Kendari. Mbone teng Kendari. Oh. Putrane pinten nih? 3. Sing mentas, Sing wedok ne. Sementas kalih. sing Kendari niku sing wedok. Nggih. Yen nyambikan Malaysia. Malaysia tepung oleh wong Sulawesi Tenggara. Teng Malaysia ampun mas 20 tahun. Ini pendak wasul 4 bulan wasul. Oh. Ngono ya lumayan anae Pak kula wong niki napa niku Panen panen nilan niku mah iki derengan tenten nilan. setahun mah Nggih. payu 100 juta kok. Nilan niku nganu ya wit kita. Kaya mbayem ngeten iki. Nggih. Iki payu 1.300.000 Sak kilo kilo. Ane dhewe ra ono. Nggih niku ketoke tanah. Mobil umpama iso. Niku ya engko ge nyambut ge damel napa. Nggih to. Alasannya bakul ra iso. nggih. Anu ku nek Mbak Yune niku sing duwe loro niku tenggen kertas. Oh. Blabak. Wah teng desa mriki wong sing kerja pun wong 15-an kok. Kertas napa? Kertas kangge Wadah susu. wadah susu niku. Oh, packaging. Nggih. Cetakan. Asmane Pak sinten Sing kerja ku Sinten? jenengan? Pak Olo. Pak Lo. Pak Olo. Pak Olo. Nggih. Kok Pak Olo? Nggih, Olo jenengane kula. Kok saged dijenengi Olo? Ah, Olo ning adine urip. Dadi Olo nggih urip ngoten. Nggih, yen jeneng elek-elek to nggih. Nggih. Pak Eri. Olo. Nggih.
Pundi desane jenengan apa pundi? Kedungan 3. Kedungan 3. Oh alah Pak kok dijenengi Allah to? Nggih. Aku lho nek teng mriko ora nggo jeneng liya-liyane. Coba Pak Allah ngoten. Ate napa? Ning Ora ngerti. lucu meh. Ning lek disebut Mas kuwi ki nono Mas ki Allah. Mas niku apik. Mboten sadar nyebut Mas nek kele kula. Pripun nono Mas Allah kula. Ning kan rezekine ora Allah. Ya nggih muga-muga. Nah adine kula tunggale mengkalih. Oh gitu. Nggih adine urip dadi Allah nggih urip ngoten. Pun Pak, niki tak cobi mlaku minggah mriku nggih. Nggih. Kathah desa to mriku? Wong kathah wong mriku meh 70. Mangke lek Sak desa niku meh ana 70, dhuwure malah meh 80 kakak. Oh nggih. Nggih, siap. Kuwi nek duwe mriku rame. Nggih. Nek wis sore niku walah montor niku semunggah niku ana perayaan opo kula. Oh nggih. Ade jipi kadang kok 40 barang yo bareng wis pisan nggih pun wonten. Oh gitu. Kaki Borobudur. Nggih. Matur nuwun nggih Pak, Bu. Nggih. Sehat-sehat nggih jenengan. Preso-preso. Nggih, matur nuwun.